bersama Mbah Sangkil. Duh, Mbah Gunawan. Mbah, jenengan kagem damel napa niki, Mbah? Warongkong. Warongkong. Iras napa biasane? Iras. Yo coba ningali. Utuh nggih tanpa sambungan nggih. Okay. Istimewa nggih. Kajengipun napa niki nggih, Mbah? Nagasari. Nagasari napa Nagasara, Mbah? Nagasari dudu pangaran, Mbah. Nggih. Ajeng niku gale Nagasari niku saking makame pundi? Makam Pinten ya. Pangeran Benowo. Nggih. Jenengan ajeng niku tanggal pinten? Tahun pinten mendhetipun? Ngembik, Mas. Ngembik. Kirakati napa mboten niki? Yo pasti, Mas. Kirakati mboten asal. Oke, bersama Mbah Gunawan.